Man kanat al akhiratu hammahu ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Hatinya akan kaya wa jama'alahu samlahu. Bocah kuwi nek pomo bermasalah utawa duwe masalah, masalahnya bakal diselesaikan Gusti Allah. Nek uang niku duwe tujuan akhirat ngoten niku. Mulakno wong biyen-biyen kiai kuno-kuno iki acarane wis mek ngaji, ngedep dampar, buka kitab kuning. Enek problem apa beres. Pondok keserang penjajah barno beres kabeh, mental kabeh. Bar kuwi enek wong istiqomah ngopeni masjid, adan nyambut gawe adan ngarit jamaah ngarit wis mek ngono wae tapi umure sampai 100 tahun, sampai 95. Lah wong saiki mboten. Perkumpulan ngeten iki mboten purun Yai. Ngaji ngeten mboten purun, mek ngentahi ya jerene ora ndadekne sugih. Akhire masalahe bolak-balik. Bahkan kadang duwe inceman cewek, wah nek pacaran 3 tahun dilalah tamat kuliah moro-moro terapi karo wong liya. Lah, bocah teko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mosok wong 80.000 mek kaya ngono suarane. Sing banter, sing semangat kula dongakne, sing jawab salam semangat tur banter, rezekine lancar. Sing wis omah-omah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Sing durung cetuk judune, muga-muga ndang cetuk judune. Sing lanang cetuk sing ayu solehah, gak menyakiti. Sing wedok entuk sing ganteng soleh. Minimal kaya akulah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke sing selak powengin rabi sisih kene lho. Nek salam ngampek ngeden-ngeden idune moncrot ning raine kancane. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam Sayyidina wa maulana Muhammadinil ladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihil ladzina subbihu bil anjumi fid dolam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus doyo tokoh masyarakat desa Badas, wabil khusus ingkang tansah kula hormati Akhinal Karim, Ibnal Karim panjenenganipun Gus Ma'adzallah. Beliau niki sederek kawula, nggih termasuk senior kawula. Dados kula kalih Gus Ma'adzallah niki padha-padha keturunan nomor gangsal saking Mbah Usman. Mbah Usman Ngadiluwe niku sami. Dadi napa mbah kula niki cara diruntut kalih mbahe Gus Ma'at niki adik kakak ngoten. Sami-sami putrane Mbah Haji Usman saking Ngadiluwe. Alhamdulillah beliau Gus Ma'adzallah niki nggih pengasuh majelis sholawat Subhanus Salimiyah. Mungkin yang sering kita kenal sholawatan teng pundi-pundi, bahkan beberapa tahun yang lalu
kula kalih Gus Ma'adzamullah niki ditempukne. Paling nggih niku dungane Mbah Haji Usman ditempukne teng lokalisasi Kriyan Gus. Nggih to? Tapi bukan dalam rangka jajan. Jadi putu-putune Mbah Haji Usman niku cetuk. Jadi sing jenenge Muhammad Iqdam karo Gus Ma'ad niku wau cetuk teng lokalisasi. Jan teng lokalisasi tenan niku. Tapi dalam rangka solawatan. Masya Allah. Wekdal solawatan niku kula kemutan kula tasikan. Kula dikabari kalih Gus Rismi Kencong. Gus jenengan bidal niku awal-awal kula gadah majelis. Jan garangan nyel niku. Garangan nyel akhirnya kula tumpakne truk. Nggih kula tumpakne truk. Lah dugi mriko sing teko ngarep panggung iki mek cah 5. Liyane bodho cuwakruk ning kamare uler-uler niku. Gitu guys. Lah, dugi griya kula tangkleti sedaya. Iki mang renek sing jajan to mboten Gus. Tapi alhamdulillah sok mbene balik dhewe-dhewe. Jadi ternyata wayah sholawatan niku niteni nggen. Dan paling luar biasa ya Allah. Tapi nggih luar biasa wekdal niku. Kula nggih tasik cuwilik Gus Ma'ad nggih masih muda daripada sekarang. Niku pun bobol lokalisasi-lokalisasi. Kita ingat itu pada waktu itu 9 lokalisasi targetnya. Dan alhamdulillah setelah kita istiqomah sholawatan sampai saat ini belum ada yang tobat. Tapi mboten nggih kathah luar biasa ya Allah alhamdulillah. Artosipun napa? Wong purel gelem sholawatan mosok awakmu ora ya toh. Jadi harga diri kita sangat dipertaruhkan gitu. Mugi-mugi Gus Ma'ad niki senantiasa pinaringan kesehatan dohir batin. Lan mugi-mugi kita angsal barokah istiqomahipun mau sholawat saking Gus Ma'ad. Lan ingkang tansah kula hormati niki nggih wonten Akhinal Karim Ibnal Karim Gus Rafiq kang luar biasa. Kula kalih Gus Rafiq niki nggih padha-padha mantu Lirboyo ngoten nggih. Ada beberapa ning Lirboyo sing kapusan awake dhewe ngoten gitu. Gitu Gus. Alhamdulillah. Jadi kemiripan saya mungkin kalau dengan Gus Ma'ad itu tadi ceritanya. Kalau kemiripan kula kalih panjenengan nggih alhamdulillah enek ning Lirboyo kapusan awake dhewe gitu. Yo kelebihane wong iki kan beda-beda gitu. Enek kalane kelebihane sing kaya Gus Jalal ngono kae. Cukup ngene karo ngitung jumlah jamaah viral pisan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niku wau dawuh Gus Jalal 80.000. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya pengurus Nahdlatul Ulama baik Suriatan autan Fidyatan ingkang hadir. Badas niku Kecamatan Pare nggih. Oh, Kecamatan Badas. Sedaya pengurus Nahdlatul Ulama baik Suriatan autan Fidyatan Kecamatan Badas. Lan ingkang tansah kula hormati para sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser, alhamdulillah mungkin ini tadi ketika tidak ada Banser saya nyampe panggung sudah ternodai karena luar biasa kemampuan para janda dan emak-emak berhijab, masya Allah, opera kulino wong ganteng kok gitu. Gus koco. Masya Allah kula tangi turu mari kok Jombang ya Allah iki apa enek begal apa piye tapi tak delok kok gembrot-gembrot mosok ya begal apa ternyata arep begal perasaan. Wah. Lan ingkang tansah kula hormati niki napa niki kok seragam-seragam niki? Santri Suban. Wah masya Allah. Wah layak iso manggen ning ngarep duwe kenalan wong jero. Lah ya iso manggen ning ngarep duwe kenalan wong jero, duwe Gus Rafiq karo duwe Gus Ma'ad beh. Ya selesai iki ya an. Tapi sujokno iki sing gede-gede ning jero kene. Cara ning jaba kono mobilku dibalik paling mang. Wis alhamdulillah ya Allah alhamdulillah. Kula seneng niki wau panggih Gus Ma'ad duangu mboten panggih. Kula panggih rainipun Gus Aham niku. Niki wis mek gur crita kapan iso jagongan mboten enten wekdal ben dina wirawiri turut teratan kula niku. Ya Allah lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Badas. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon
para muhibbin Subhanus Salimiyah, para muhibbin Sabilu Taubah, para jamaah ingkang hadir, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah, rezekine lancar, sehat panjang umur, dipun takdir kalian Allah nggadahi keluarga, nggadahi keturunan ingkang minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged solawatan sareng-sareng, saged ngaos sareng-sareng dalam rangka Ansor bersinergi dengan pemuda Badas. Ini luar biasa. Alhamdulillah kumpul-kumpul kita sedaya dalu niki kanthi keadaan sehat wal afiyah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir, sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ya Allah, luar biasa. Judul acara pada malam hari ini tidak dimiliki semua orang yang pernah mengadakan acara. Luar biasa. Ansor bersinergi langsung dengan pemuda. Baik pemuda itu pemuda yang sudah baik, baik pemuda itu yang belum baik, bahkan sing sampai salate setahun pisan. Bocah teko? Sing salate setahun pindu, Idul Fitri, Idul Adha tok. Wonge teko? Sing salate seminggu pisan, Jumatan tok. Ngono ritek nek alasane ora keturon, wonge teko? Iki dirangkul kabeh karo Ansor. Nggih leres ngeten iki, sangat salah. Ketika ada orang itu menganggap, kadang kula niku Gus niki cerita saestu niki mboten ngapusi kula. Kula riyen nate. Pertama kula niku nembe dilantik dados anggota Ansor, dilantik dadi wakil Rijalul Ansor teng Kampung Coklat kula kemutan. Mantun niku tiba-tiba akhirnya beberapa waktu kula niku sering dijatah ken ngaos teng Ponggok, teng pundi ngoten niku. Beberapa jamaah kula garangan-garangan iki ngeten. Gus Ikdam iki nyapa lho kok nggih jas ijo-ijo kaya lemper kae. Jarene kaya lemper. Jadi nek pomo panjenengan semua beranggapan bahwasanya Ansor utawa bocah-bocah sing hikmah ning Nahdlatul Ulama niki uang sing kegiatane gak jelas, uang sing jarene kluntrang-kluntrunge gak jelas, salah. Keranten punapa kok bocah niku utawa tiang niku purun mlebet dateng Ansor, pasti mereka itu selalu ingat pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dateng sahabat Ansor. Jadi zamane Kanjeng Nabi iki ya enek sahabat Ansor. Pada waktu itu Rasulullah itu langsung menyampaikan pada sahabat Ansor. Ada beberapa hal yang sangat mudah untuk menyelamatkan kita semua agar bisa masuk ke surganya Allah dengan selamat. Yang pertama adalah afsus salam. Piye carane sahabat-sahabat Ansor iki iso uluk salam? Artosipun uluk salam bukan berarti setiap cetuk uang kudu salam, ngoten mboten. Artine grapya. Baik cetuk garangan grapya. Baik cetuk uler-uler sing ning kriyan kaya gayane Gus Maat dijak solawatan, panggah grapya, awake dhewe panggah welcome. Bahkan bertemu yang non muslim, beda agama pun kita tetap menunjukkan bahwasanya Islam itu rahmatan lil alamin. Loh mboten Gus, kula ningali Ansor teng pundi, Banser teng pundi, kadose arogan. Bukan arogan, saking cintanya terhadap kiai. Bahkan niku kula teng Jombang, kula dikawal ketat ngeten niki. Walah Pak Banser, wong aku lho mek pengen demok Guse.
Demoke ora masalah, ning nek kleru lato-lato piye? Malah kepiar ngrepotne petugas to, Gus. Lah akhirnya banser niku ngeten, oh, ora oleh Bu, ora oleh Bu. Lah akhirnya pancen banseri gak penak. Loh, bukan masalah banser itu tidak enak. Mereka itu sebenarnya nek dibuka didedel atine Hello Kitty. Tapi nyapa kok teges koyok ngono kuwi karena saking cintanya terhadap para alim ulama. Ora pengen dadi kiai-kiai iki, mungguhe beliau-beliau ini aset bangsa. Luar biasa. Lah akhirnya malah nek njogo ketatenan, kadang nek sing demok diri langsung disek ngetan. Jadi salah nek jenengan beranggapan wah Ansor ki arogan, Banser ki arogan. Tidak, ya buktinya ini terbukti di Badas. Semua kalangan pemuda arep cah cokrak cakruk, arep bocah-bocah, tepuk tangan buat Ansor Badas. Bahkan niki nyun sewu, pengen ningali wong ganteng, bayar no mboten niki wau. Bahkan jenengan iki lho, ora melok urunan teko-teko maido, kuwi lho panggah oleh teko karo Ansor. Ya ora? Lah nggih, padahal nekakne wong dekengane pusat ya angel tenan nih. Iya toh? Lah angel tenan. Tapi Masya Allah Ansor welcome, panggah ditoto. Masya Allah bahkan saking luar biasa nih acara malam hari ini di Badas. Sampai kita ngaji 2 alam. Ning kanan kono nek kuburan toh ke? Masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Kuburane full. Alhamdulillah. Ya muga-muga ora bablas pisan cah. Moro-moro blowegong ae. Tenang. Jadi kuburan full. Masya Allah, iso enek bukaan lahan anyar iki. Tapi ya tua tak-tatak iya toh. Tenang ra masalah. Ra masalah. Mati wis enek jatahe wayahe kapan, iya toh. Penting ae ngaji. Karena kita itu yakin pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halaku ummati fi syai'aini, tarkil ilmi wa jam'il mal. Hancur-hancurnya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amo-amoe bobrok-bobroke. Ini ketika umatnya Rasulullah ini sudah meninggalkan ilmu. Ono pengajian kok mek gur mepet kuburan alasane wedi. Nyapa? Apa dah? Badal. Wah di syuting badal loh. Masa Allah koyo ngono sing ngefan awak modal. Munggah derajate wae idol. Masa Allah saudara badal. Wong karo Danu. Masya Allah, kok enek lho wong wedok kaceren ya. Fenomena alam ini ya, fenomena alam. Sik Dol, tenang, tak lanjutnya sik Dol. Kowe nyapa to Dol? Lah kowe malah ning mburi iki piye to Dol? Mlebu son ngono lho. Dadi alhamdulillah iki ngajine digawe santai gitu. Sailinge ae. Dadi halaku ummati fi syai'aini, tarkil ilmi wa jam'il mal. Jadi amo-amoe bobroke umat Kanjeng Nabi iki nek wis tarkil ilmi, ninggal ning ilmu. Lah tondo-tondone wong ninggal ning ilmu iki piye? Enek perkumpulan-perkumpulan api demrane maido tok. Niku tondo-tondone. Jadi semisal enek Ansor ngaji, enek Rijalul Ansor ngaji, iki dijak melok ya ora gelem. Dijaluki pendapat ya gak gelem muni, engko nek enek kegiatan maido. Wonge tukang maido teko iki. Lah, karo pengajian wis ra patek doyan. Dadi ngene iki. Mek maido tapi urun ya ora. Iki opo to? Pengajian kok langsung langit iki semisal ngono. Terope ra enek. Lho iki malah gaul lho iki. Aku ki wis duwe rencana suwi gawe acara ngene iki. Ngene iki kan tandane dhewe nek pasrah karo Gusti Allah to. Lah iya, iki pomo udan kan apes sak kiyaine iki. Iya toh? Lah iya, iki cara tauhid tingkat dewa iki. Masa abaten kok iki mang rada adem ya toh. Luar biasa, cocok. Muga-muga enek layangan ucul ngobleki sirahe Margono ngono. Cocok. Dadi nek awakmu wis lekas tarkil ilmi, wajam ilmal, terus uripmu wis gak gelem ngaji, gak gelem selawatan, sibukmu mek gur numpuk bondo. Kerja golek duit ae. Tapi ngaji yo gak doyan, jamaah yo gak doyan, salat yo ora patek.
Pomo salat pisane madepe wis ora ngulon, ngalor. Enyang pisan ngono poh storine ra karo-karan ngaji pisan lho. Ya Allah sing ya nafsuti, sing sluku-sluku bathok wis diedit kabeh ya toh. Solawatan pisan nek benakne kudung ping 50. Sebul ning dhuwur ya. Enek info pengajian karo Gus Ikdam masuk nek macak ke jam 3 lho. Nek wedakan 3 kilo rayo meja karambol. Wonge teko. Nah, barno alise kayak mripate lah, dikeki sapu duk, ketap-ketip. Nek celaan teko utek. Pokoknya ngeten, keadaan apapun arep sampean ki garangan, arep sampean ki rondo, arep sampean ki muni utangmu akeh sak gulu, arep muni sampean ki tukang mendem. Nek sampean pengen bungah nih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ojo ninggal ning ilmu. Ngaji yo, paham ora paham ngaji yo. Bar kuwi yo aja mek numpuk bondo tok. Ada masa di mana kita itu memang harus kerja, ada masa di mana kita itu memang harus mendekatkan diri kepada ulama-ulamanya Allah. Ada masa di mana kita itu harus bermujahadah kepada Allah. Ada masa di mana kita itu harus curhat kepada Allah. Mungkin lewat lantunan solawat-solawat yang kita baca bersama Gus Ma'at, bersama Subhanul Salimiyah. Lah ini momen yang paling penting. Makanya jargon ST itu yang paling masyhur ya seperti ini. Awan macul bumine Allah, bengi macul langite Allah. Insya Allah pokok uang gelem istiqomah ngoten niki uripe tata. Cara kiri ya ora nemen-nemen, cara susah ya ora nemen-nemen, cara butuh bojo sak wayah-wayah ya mesti teko-teko dhewe. Lah iki aku ngomongne bojo urung-urung wis ngene-ngene nyapa to iki. Kok ngetek men to wong wedok-wedok iki jane. Wedokan kok ngendi to iki. Ngene, karo nggih ngetes sing ning kuburan barang sing tatak le, tenang le. Tak permiseni kuwi. Seturu kabeh ayem iki mesti sing ning ngesor ya melok mantuk-mantuk selawatan nih. Tenang ae dhewe ya. Pokok kowe nyuwun sewu, aja linggo ning patokan, silitmu elek no. Ranti duga. Nganu jajal karo nggih ngecek empakne flash kabeh jajal. Selawatan arep badal ya. Selawat Jibril. Sing teng wingking, masyaallah kae enek sing ning dake sapa kae? Beh latu-latumu besret ae lho iki. Rodok watuk. Iya karo Danu barang. Danu iki mang dinteni lah wong Jombang malah ning kene jae. Piye iki mang? Ora oleh karo ngono paling. Ayo nganu. Flash-e dipakne jajal. Sing ora gelem ngempakne flash layare bentet. Sing kono kabeh lho gen ketok akeh jajal. Aku gen semangat ngono lho cah. Nek ora gelem aku mulih aku. Wah, akeh tenan tibakno ya. Sing kuburan kurang akeh. Mbakno flash-e daripada mati pisan lho engko. Lah wis. Wah, kentil-kentil tenan. Aku seneng kuwi jamaah kentil ngene iki. Wis yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Go semangat. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi.
Ya Muhammad Rasulullah. Sedaya ingkang hadir niki mati panjenengan ya Rasulullah. Ya Imam Al-Qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padang, pikirane padang, umure barokah. Alhamdulillah ya Allah, luar biasa semangate. Niki wau mangkate ke jam pinten? Enek jam 4. Lah niki yo fenomena alam baru niki. Enek pengajian semangate girase kliwat, enek sing mangkat ke jam 3, enek sing mangkat ke jam 4, ke jam 2. Bahkan kadang enek sing ngenjeri nggen barang, ngenjeri baru ngapusi barang. Kadang ditulisi keluarga Margono. Ditunggeki niku. Wah mungkin nek pomo wonge wangsul niku dipendet. Masya Allah. Aku yang gumun jane. Ngoten niku krana napa to jane? Jajal sik. Sing pomo nganu. Sing mangkat ke jam 2 nek kae sing kudung-kudung apa kae? Ijo kae lho. Sing kaya ndok bebek. Sing seragame kaya umbul-umbul. Perwakilan 1 aja. Itu mangkat ke jam piro kae? Ke jam piro kae? 4. Ngene 3. 3 apa 4 kae? Oh 3. Ya wis jajal sing nggih jaket mang tas ngadeg kuwi. Lah ya wis iki perwakilan. Wong endi iki kan. Iki apa grup-grup senam ngono iki.
Lah nggih, ini harus kita tanya Gus gitu Gus. Disurvei tenan ini fenomena alam iki. Mlebu rikor muri. Sik ngenteni mike sik nggih Bu nggih. Tenang, nyan tilem-tilem riyin. Oh, mike Gus Maat. Oke. Iya enek sing ngefan Mas Jalal iya enek. Iya ekstrim tenan Mas, Fan sampean. Jurabineh lho Mas. Wah akeh sing ngefan imane ra kuat ae. Kita itu iman kadang kuat, tapi imron jengat. Alhamdulillah, adem ya, penak. Masalah ya asine ngarep mburi ngesor dhuwur. Nenek ansorian, keren ya. Sudah, Miki kok cepet menit? Sampun. Salam, Gus. salam, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Buliana. Liana. Ya. Rumahnya mana Bu? Ngoro. Ngoro niku? Ngoro Genjong. Genjong. Iya. Ngoro Jombang, Gus. Lah saya tadi baru dari Jombang kok. Iya, saya Jombang ngoronya. Oh, Jombang Timur, dekat dari sini. Dekat. Oh, nggih. Berapa jam? 30 menit? 1/4 ya, Bunda. Oh. 30 menit, Gus. Buliana ini grup apa ini? Grup senam. Tenan toh. Domongi. Paham mau. Model-model grup senam. Ya, kami dari grup senam Sanggar Haraku. Wow, Sandar Haraku. Ya. Itu mayoritas mak-mak semua atau muda? Ya, ini ada pimpinannya Bu Hajas. Malu orangnya, ini Gus. Malu, aja narik irok Bu. Bahaya, murat mari tangine banter. Ini dari Berapa orang jenengan? sekitar 13-an Gus. Kenapa ini wong biasane senam kok ya baru iki terpacu. Mangkat jam pinten mriki? Sudah 2 kali Gus. Niki wau mangkat jam pinten? Jam 3. Jam 3 sing jaga apa iki? Karpete sinten jenengan? Nggih, wonten iki pun apa pun Nyewa. kip-kipan tadi. Oh, sampai kaya ngono, sip-sipan kaya ngono. Masyaallah. Ijan luar biasa, alhamdulillah. Ya Allah, ini Pak Jokowi kudu ndelok iki. Kudu dipantau tenan ini. Jenengan pertama dulu di mana Bu ngaji sama saya? Di pusat, Wah, di yang markas. pusat. Pas ada acara santunan anak yatim kemarin. Oh, Muharraman nggih. Iya. Sing disenengi napa Bu? Jenengan niki kok nekat datang? Pertamanya ngajinya Gus. Heeh. Yang kedua Gusnya pastinya. Ganteng orangnya. Mak-mak senam ya seneng wong ganteng. Yo Bahaya. ngaji yo senam Gus. Nggih, enggak apa-apa. Penting senam itu boleh-boleh saja wong itu ya kalau badannya bagus membahagiakan suaminya. Cuma piye? Cuma yang jadi masalah itu ketika di tempat umum baru itu bajunya anaknya. Pokoknya Boten Gus. nek jenengan serge sing ngapret-ngapret di apa iku? Gedung Disanggar. saja, heeh, Ya, disanggar. Engko nek pomo ning njaba ning lapangan nggih ondrok. Nggih klambi sing apa? Longgar. Ya, Nggih ya klambi sing Gus. longgar. Alhamdulillah. Gini Bu. Mosok jam 3 ya. Saestu jam 3 Gus. Tenanan ra ngapusi ya. Nggih, saestu. Ngoten Saestu niku Gus. napa Bu? Sik iki jujur iki, sing dirasakne apa ngono kuwi? Perjuangan jam 3 direwangi bojone ditinggal, gek pamit ora Imang? Pun pamit Gus tadi Gus, malah diantar. Malah seneng bojone. Iya. Oh, lah nyapa bojone kok seneng? Kan pados ilmu Gus. Wah, sanuke wonge seneng krana iso nyanyi engko ning kono. Ora, guyon. Nggih. Buliana, Nggih. piye perasaane piye ta? Aku penasaran aku. Suweneng pol Gus kalian jenengan Gus pokoknya. Ngefan banget. Insyaallah. So ngefan. Menemani hari-hari pasti lewat di berandaku. Lah kula mlebu TikTok ning ndi niku kuwi ora di video cah-cah kula mboten no. Kaya ning Kertosono ndek wingi. Ning Kertosono apa ning ndi to niki? Nganjuk. Ya Nganjuk ya Kertosono padha ae. Kula ning Kertosono niku mara-mara ning POM, ning Jeding.
Ning jero jeding wis santai, gak ngawaki. Metu-metu masyaallah masa lho. Enek sing nuwahi sarung kei soto barang, kembik ya Allah. Bar kuwi tukang becak moro. Dadi persepsine reno-reno, enek sing moro njauk foto, enek sing salim, enek sing pengen donga, enek sing njauk sangu barang. Masyaallah, dikira duit kuwi akeh apa piye. Tapi ora apa-apa lah, muga-muga prasangkane dadi donga. Amin. Ini dari Mas Mamat BMX Bancangan. Jenengan tak sangoni 400.000 nek iso. Apa ya? Kon nyapa ya? Nyanyi ya Garuda Pancasila, Bu. Tukang senam mosok gak iso, ayo. Garuda Pancasila ayo. Kali Bu Kaji ning nggih. Alah arep karo Bu Kaji, Pak Kaji ra apa-apa sembarang, ayo. Monggo Bu Kaji. Ayo Bu Kaji. Ayo Bu Kaji, ketua. Bu Kaji, ketua geng. Ayo ketua geng Bu Kaji. Bu Kaji dari monggo. Ayo Bu, kapan-kapan tak teko ning senamanmu. Loh, Ndang ayo. Rondo. Masuk rondo. monggo Bu Kaji. Nggih. Siapa yang rondo? Bu Kaji. Waduh, ngawur Monggo Gus dipadosaken nggih. Yes Mas Jalal kuwi ae. Eneke yo kuwi stoke ae dhewe ya. Ae dhewe bingung kon golekne wis ngono ae. Monggo Ibu Garuda Pancasila ayo Bu Kaji, monggo Bu Kaji. Pede lah, ayo. Pun to 400.000 selak wengi. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setiap berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Pancasila. Ayo. Akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Luar biasa. Pun niki dari Mas Mamat BMX. Matur suwun 400.000. Gus. Nggih, Buliana. Hati-hati nek senam kok keceklok. Nggih pun, muga-muga istiqomah. Alon-alon Gus. Mugi-mugi nek ngaji istiqomah. Amin. Nggih, pun ngoten mawon nggih. Ada pesan yang mau disampaikan? Nyapa iki kok takon kancane iki piye? Piye piye? Urunan Gus, urunan ngomong. Urunan ngomong tinggi apa? Mugi-mugi Gus Idam diparingi panjang umur. Amin. Diparingi umur ingkang barokah, sehat alafiat. Amin. Sampun. Nggih. Matur suwun nggih Gus. Sami-sami. Ditambahin apa? Ya wis kuwi mang 400.000 matre men to iki. Sampun, sampun. Heeh ya wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis mikir dilunglungne, duwite dilunglungne wis teko nggen. Alhamdulillah gen dicekel panitia sik. Alhamdulillah. Dados ngeten iki. Afsus salam. Para Ansor niku dipeseni karo Kanjeng Nabi. Afsus salam. Kuwi karo wong sing grapyak. Nomor loro nek pengen mlebu surga dengan selamat wa'at imut to'am. Sing loman. Lah wis ngeten iki buktine masyaallah wong gelem nyanyi Garuda Pancasila lho. Sangoni 400.000. Lah wi manjing pirang-pirang dina, Pak. Ya lemes, ya ora? Lemes tenan. Mulakno ya Allah. Orang-orang yang berjuang nderekaken Nahdlatul Ulama, baik itu di Ansor, baik itu di Muslimat, baik itu di Fatayat, baik itu di Ibnu, IPPNU. Entah itu tugasnya apapun itu adalah orang yang menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Jadi kabeh niku menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Terus hubungannya napa Gus?
nek tiang-tiang niku menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mangkanat al akhiratu hammahu." Sapa wonge sing semangat, mbuh Ansor, mbuh Banser, semangat memiliki tujuan untuk kepentingan akhirat. Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Hatinya itu dijadikan kaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi bombong, jenengan iki dadi wong iki bombong ngoten lho. Lah nek dipikir koyo Banser ya, klambi yo tuku dhewe, sepatu tuku dhewe, topi tuku dhewe. Kadang gojek ngawal kaya kula iki biasane wis dikawal patwal lho, nek wis cedhek lokasi biasane dikawal Banser. Montore kobel-kobel kudu kesuduk patwal lho. Wong yo pede-pede yo tatak. Tapi nek wong niku ora duwe tujuan akhirat, kepentingane urusane donya ae. Urusane gen engko aku ning donya iki gen ketok terpandang, gen ketok ngene, ketok ngene, ketok ngene. Katakanlah tidak ikhlas, tidak lillahi ta'ala katakanlah. Ya tidak seperti itu. Akhirnya wong niku wis mek gur galau, mek gur sumpek, mek gur jibek, mumet orang genah. Tapi nyatingali sahabat-sahabat Ansor niku kumpulan kadang ning serambi masjid, nggawa kacang godhog dhewe, nggawa kopi dhewe. Rapat ge acara megah kaya ngeten iki lho, kula yakin. Wining langgar karo kukur-kukur wawur ngene. Sesuk iki piye ya to? Karo kopi ae menceng ngene. Lah iya wis ngene. Wis mek ngono kuwi to. Bocah ora ngawak-ngawaki, ya ora sugih-sugih, ya biasa-biasa. Tapi krana nderek pesene Kanjeng Nabi, wa atimut ta'am, loman. Terus engko nek konangan wong NU liyane, poh kecah nom-nom kok ya cakruk ning langgar, gelem dorongan ning langgar, akhirnya enek sing ngeteri kolak, enek sing ngeteri nopo. Lah niku hikmahe ngoten niku. Lah kula ngatur ning ngeten iki napa? Jenengan niku rasa bingung-bingung. Menciptakan circle kebahagiaan sendiri yang penuh barokah itu tidak usah bingung. Carilah di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Pasti kamu akan bahagia. Karena circle-circle yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama niki ditirakati. Ansor ketarane ra ngawaki, tapi niki entuk barokah masyayikh Nahdlatul Ulama. Banser ketarane ra ngawaki, tapi entuk barokah masyayikh Nahdlatul Ulama. Semono uga banom-banom lintu-lintunipun. Mulakno penak banget nek khidmah ning Nahdlatul Ulama. Terus mantun niku sing nomor 3, nek pengen mlebu surgane Gusti Allah dengan selamat, nalikane wan nasuniyam wasallu bilail wan nasuniyam, nalikane wong-wong turu, niki jenengan kudu wani tirakat, kudu wani mujahadah, kudu wani tahajud. Lah bolo-bolo Ansor iki ngeten iki. Wani ngeten iki. Bengi engko tirakat melekan, engko mujahadah, engko pengajian Rijal Ansor, engko nyapone kegiatan uripe mek ngono wae. Isuk engko ngarit neh, engko awan yo ngarit neh. Progresi acarane ora tau ngomong aneh-aneh. Lah saat ini yang minim di Indonesia, kita itu menciptakan circle yang positif. Mulane rata-rata kan masjid-masjid, musola-musola saiki wis sepi. Krana bocah-bocah turune warung kopi. Sing turune warung kopi cah teko. Bar kuwi ning warung kopi ora kok ngopi arep jagoan karo kancane ora. HP-ne miring. Bocah ngeslot. Saiki kuwi sing terjadi. Lah zaman biyen ansor-ansor ngene iki jek urip. Kegiatan-kegiatan ngene iki jek urip kabeh. Kuwi ora enek, Pak. Masjid iki kok sepi ngono ora enek. Saiki masjid ya apik-apik ae sepi kabeh, gek bledukan ngono. Kadang wong menggok ning masjid iki mek gur nurut nguyuh arung ngising tok. Lah dikira masjid iki rest area apa piye? Lah ngoten niku. Mila saking menika jawaban yang paling jelas yang mengikuti dawuhnya Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam kitab Hikam. Ini ya adalah banom-banom Nahdlatul Ulama. Ibnu Athaillah As-Sakandari matur, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'alallahi maqaluhu. Ojo kekancan karo wong sing tingkahe lan ucapane orang gerak nih sampean ning Gusti Allah. Lah, Ansor, banom-banom NU muslimat apapun itu, ini tidak pernah kok tindakannya dan ucapannya tidak menggerakkan kepada Allah. Ora tahu ngoten niku. Apa tuman jenengan Ansor badas ngenekne lomba pargoy. Tuman we.
Karnaval. Terus apa neh wi? Ansor badas, karnaval, macak tuyul-tuyulan. Nggih sempake anake utawa macak pampers ngono kae kadang. Kan Ratu Mon to, mesti acarane kuwi mesti acara positif. Karena setiap arep acara matur engko ning masaye, matur ning suryae, njaluk ridho kiai-kiai ini kan ngoten to. Ora enek kok bergudul karepe dhewe ora enek, wi jenenge ansor tolol. Lho nggih, lho piye masamu kowe iki wong duwe masahe duwe kiai-kiai yo. Mesti ngono kuwi, mbok kula ya arep jamaahe arep dilem wong sundul langit, sundul wetopo ae sembarang kalir, tapi yo pomo kita di Ansor kita itu tetap menjadi ajudan para kiai-kiai, penderek para kiai-kiai dan benteng terdepan untuk para kiai-kiai. Piye dhewe. Lah, mila ya Allah, aja pisan-pisan wong tuwa iki malah ran nyemangati, malah ora dukung nek anake enek sing khidmah dateng Nahdlatul Ulama. Dan tanpa panjenengan sadari, mungkin biasanya wong tua enten sing ngenten, Pak Ketua gitu. Ada yang seperti ini biasanya. Gek kowe iki nyapo lho khidmah ning NU, kowe oleh apa? Ngono ora? Tahu tumon ora wong tua sing ngono iki? Kowe engko oleh apa? Kowe engko terus iso apa? Wis tole ning omah wae nyambut gawe. Lah ini salah. Padahal dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kanat al-akhiratu hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbi." Hatinya akan kaya wa jama'alahu samlahu. Bocah kuwi nek pomo bermasalah utawa duwe masalah, masalahnya bakal diselesaikan Gusti Allah. Nek uang niku duwe tujuan akhirat ngoten niku. Mulakno wong biyen-biyen kiai kuno-kuno iki acarane wis mek ngaji, ngedep dampar, buka kitab kuning. Enek problem apa beres. Pondok keserang penjajah barno beres kabeh, mental kabeh. Bar kuwi enek wong istiqomah ngopeni masjid, adan nyambut gawe, adan ngarit, jamaah ngarit wis mek ngono wae, tapi umure sampai 100 tahun, sampai 95. Lah wong saiki mboten. Perkumpulan-perkumpulan ngeten iki mboten purun, Yai. Ngaji-ngaji ngeten iki mboten purun, mek ngentahi jerene ora ndadekne sugih. Akhire masalahe bolak-balik. Bahkan kadang duwe inceman cewek, wah nek pacaran 3 tahun dilalah tamat kuliah moro-moro terapi karo wong liya. Lah, bocah teko. Ya sing keplok-keplok kuwi lho. Nah, tapi nek wong biyen delokan tenang. Kaya didikane abahe Gus Maat, abah kula, abahe Gus Rafiq kan tenang, Le, penting kowe ngaji yo. Wis to, Le, kowe pokok ngurusi akhirate donyane katut. Kowe dhisik nek akhirate donyane katut. Ya kita dulu pertama yo gak yakin. Beh iki tambah soro iki. Kok gak sugih-sugih, kok ra nyekel-nyekel dhuwit, ceklane panggah mano ae. Iya toh? Biyen yo mikir ngono. Bojo iki ngkur sapa sing gelem, tapi Masya Allah pancen tenan. Wa jama'alahu samlahu. Urusan kita yang berantakan ketika kita mendahulukan urusan akhirat, memiliki tujuan akhirat akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dekengane pusat. Selesai, Pak. Bojo kula niku ya tak kekar-keker, tak incang-inceng ya pantes. Ya ayu tak sawang kok ngendi ae. Wong diduet nek karo bojone garangan-garangane ya wani. Pantes Mas Jalal. Lho awakmu ora percaya to? Ayu-ayunan bojo piye? Ora Mas. Kan menang nom tekku, iya to. Keluaran baru kok. Nek sampean kan meh afkir. Iya to? Ya Allah. Lho tenanan, Pak. Biyen iki kula niku diomongi babakan ngeten iki, dijekne ngeten iki, Gus. Aku krungu abah ngaji ngetokne dalil ngene iki iki apa ya tenan iki. Ngene iki ra nyekel-nyekel dhuwit ceklane mano ben mari subuh panggah kukar-kukur ngisak-ngisik. Tapi moro-moro Masya Allah, bojo ya ditata Gusti Allah. Oleh ya pantes, ya anake piantun ingkang jelas. Ya mari kuwi ya jaga Quran dan sebagainya. Bar kuwi alhamdulillah sakniki nek masalah saldo ning ATM ya lumayan. Ya ora melarat-melarat temen lah. Cara ngopi karo cah-cah mbiyen padahal rokok utilan saiki ya wis pres-presan. Karek nari cangkeme. Wis ngono kuwi. Krana napa niku wau? Kon niku wau dhisik nek akhirat. Bahkan kula ini kemutan. Kula niku urung iso nyambut gawe, ya urung rabi. Ditelepon Pak Lek kula. Dam,
awakmu tak lebokne dadi wakil Rijal Ansor Kabupaten Blitar. Iki penggawean apa neh iki? Wis penggawean gak jelas ora bayaran. Wah, pertama jan cageh kula. Tapi barang wong dhewe iki wong ngaji kok langsung digoleki dawuh Kanjeng Nabi. Yo ki mang, wah. Iki ora masalah nyambut gawe dam ning Ansor iki. Iki kebutuhan akhirat, iki khidmah. Iki nderekne para masyayikh, nderekne para kiai iki. Ini khidmah, ini kebutuhan akhirat dan seseorang yang mendahulukan kepentingan akhirat dan meniatkan jalan perjuangannya untuk kepentingan akhirat. Wa jama'alahu samlahu. Urusane kabeh diberesi Gusti Allah, dekengane pusat. Wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Dan dunia sing kok mumetne kuwi, sing kok perjuange direwangi awakmu ngeslot, direwangi awakmu judi, direwangi awakmu gadekne motor, direwangi awakmu gadekne mobil. Nek sampean dhisik nek urusan akhirat, wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Donya iki marani sampean karo ngemis lho. Wis tau ngrasakne urung diparani donya ngemis-ngemis ngono. Urung? Durung ngalami nggih. Mulakno nek selawatan karo Gus Maat, niatmu aja golek story, Pak. Niatmu niatono takorup datang Allah Subhanahu wa taala. Nyedekne awake panjenengan datang Gusti Allah, niatono lillahi taala, nglakoni perintah Gusti Allah. Pomo sampean selawatan. Gampang nek jenengan wis gelem istiqomah, karek noto niate, karek moles titik noto niate. Nek jenengan niate wis iso lillahi taala, semata-mata kamu lakukan karena Allah Subhanahu wa taala, tidak karena yang lain. Wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Dunya iki marani jenengan karo ngemis lho. Melet-melet. Mamane jenengan nguber dunya tapi dunya tambah mlayu. Jenengan wis biasa-biasa ae tapi dunya teko-teko dhewe. Pasti kamu akan mengalami masa-masa seperti itu. Pokok jenengan gelem istiqomah dalam kesainan dan niatkan keistiqomahan religius panjenengan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah dunia akan mengemis mendatangi panjenengan semua. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Uripe ditata karo Allah Subhanahu wa taala. Sudahlah, pomo enek uang sing susah, Gus kula dereng saged nglalekne nika. Gus kula dereng saged bangkit dari kebangkrutan saya. Fafiru ilallah, larilah kepada Allah. Lakukanlah ketaatan sebisa mungkin. Setelah itu niatkan semua ini karena tujuan akhirat, karena lillahi ta'ala. Insya Allah kabeh gampang. Kabeh gampang. Lah iki lho tak contohne bolak-balik. Biyen cah hadroh kula niku kula sanjangi Gus Ropik. Sinten niku? Badol kalih Danu niku lho. Loh, badol biyen kan demenane mek pencaan ngono. Cetuk wong rada lilak-lilik kudu ngeprok ngono ae. Kan pencaan niku badol niku. Silat ngono, malah biyen iki tau duwe cewek barang ya tukang pencak. Akhire kula kacung ngeten, "Dol, kowe nek duwe bojo aja tukang pencak, kaca omahmu kepiar kabeh engko wae." Maksudnya pripun penak kaya aku ngene iki lho, aku tukang ngaji, wirawiri bojoku ngurusi Quran. Dadi nek tak seneni bojoku ndres ae. Lah cara bojo ki padha-padha tukang ngaji bahaya, tukaran basul masail. Ngono. Terus akhirnya badol mikir, lah nek kula Gus, lah nek awakmu kan bojo kayak pacarmu tukang pencak, wis aja diterusne, ora usah pacaran ritek le, cah bagus. Wingko nek dadi karo awakmu padha-padha tukang pencake, iso sabung wingko. Anake iso dadi Mbah Biri. Ya ora? Iso dadi Mbah Wondo wasit pencak kae. Alhamdulillah. Terus akhirnya kula ken istiqomah. Kula nggih ndi badal? Eleh malah sok cool iki. Mangkleke. Wah kuwi cae. Tapi yo ganteng malih rada lemu ya badal ya. Malih ganteng badal ngono karo aku. Bahaya iki. Iso ngrusaki pasarane awake dhewe iki. Lah, akhirnya tak omongin ngono kuwi, Badol, Danu, Mbak Reza, kabeh ngono kuwi. Akhirnya singkat cerita, Masya Allah, saiki sebodon duwe usaha dhewe, sing usaha sarung, sing Danu usaha apa kuwi basreng, minuman apa sembarang kalir. Terus mari kuwi yo payu ngono lho, ning dindi ditata dhewe karo Gusti Allah. Iya to, Dal? Percaya apa ora awakmu? Iya to? Biyen pertama majelisan kae yo mek lempoh ngono, iya to?
Lho tenan, mulai solawatan iki gak oleh apa-apa. Mek gur nggawa Negosari ya lho. Mulai nggawa Negosari ya lho. Klunah-klunuh, sing margana sing ngurusi hadroh apa lambene sak prapatan mlecur ya lho. Mlecur ae. Lah oleh mek Negosari kuwi ya. Negosari tok. Tapi wis to, Mas, ikhlas. Setidaknya kamu bermanfaat untuk orang lain. Konsep dalam hidup ini adalah khairun nas anfa'um linnas. Saapi-api wong kuwi wong sing bermanfaat kangge wong liyane, khususnya manfaat dalam kebaikan. Tenang, kamu memiliki kelebihan suara, kamu memiliki kelebihan apa, ajaklah orang lain untuk bersolawat, ajaklah orang lain untuk semangat melakukan kebaikan. Insya Allah niku wau wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Dunya marani panjenengan karo ngemis. Masya Allah, moro-moro bocah-bocah niki duwe usaha-usaha lancar kabeh, Bu. Mulakno kula yakin sedaya ingkang hadir sing mangkate ke jam 3, sing ke jam 2, semangat pancen tujuane golek ngilmu sing manfaat niki wau, saya yakin panjenengan urusan-urusan dunya ini akan dipermudah oleh Allah. Lan insyaallah panjenengan dadi wong sing bejo dunya bejo akhirat. Amin Allahumma amin. Masya Allah luar biasa. Niki wau sisih kono wis enek sangoni, sisih kono njajal. Sing Sing iki kok malah enek sandal diangkat barang iki, Beh. Sapa? Gokar. Nek sing ibu-ibu nggih kipas ya lho, Bu. Njenengan, Bu. Kudung kuning. Sik engko liyane nggih. Beh, iki malah enek sing nggo gendera partai pelanggaran iki le. Aja nggo gendera partai. Beh, dikira kampanye ae kita-kita. Aku karo Gus Maat iso kasus sih. Aja nggo gendera partai, Bos. Malu lucu nggo gendera partai. Kayak dhewe wis ra entuk apa-apa saka wong partai. Mek mora-mora tok, foto. Kosong-kosong gitu, Gus. Mora-mora akeh kok iki caleg sing soleh. Tapi yo enek sing beneh, kadang yo salaman rada ngrenjel barang ngene ya enek. Tapi yo ngono kuwi sing soleh. Sing rada ngrenjel ngono lho, Pak. Yo salam masyaallah kali gendong putrane. Rahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nur Aziza. Daleme pundi, Bu? Mojo Dhuwur, Mojo Warno. Jombang. Masyaallah. Niki wong Jombang akeh tenan ya. Coba ngacung Jombang. La haula wala quwata. Lho. Alah iki sampe liyane Jombang melok ngacung tak slowentik lato-latomu engko. Mriki napa pancen celak kali Jombang? Mojo Warno berapa jam, Bu, dari sini, Bu? 1 jam. 1 jam. Oh nggih. Jenengan kali sinten mawon, Bu Nur? Kali suami kula, kali adik-adik kula. Masya Allah, niku juga nih umur pinten? Umur 3 tahun. 3 tahun. Kok dijak mboten kademen to? Mboten. Dikemuli, jangan keloni teng mriku lho. Didekap. Masya Allah. Pripun niki wau ceritane kok ada kon Jombang sak keluarga dijak mriki pripun, Bu? Nggih. Motivasinya apa? Kepingin pados barokah jenenganipun. Sudah pernah ikut pengajian saya? Dereng, tasik pindah niki. Lah dapat info dari mana? Duki. Duki rencang-rencang. Duki rencang-rencang. Nggih. Pripun nek ngabari rencang story to? Nggih. Terus memang biasa majelisan sebelum ini? Nggih, alhamdulillah sering tumut selawatan. Oh, alhamdulillah. Napa, Bu? Biar ngerti sing garangan-garangan rong demen. Napa jenengan kok seneng selawatan sing dirasakne napa ngoten niku? Nggih, saged tenang atine. Ayem. Nggih, ayem. Alhamdulillah. Nek aktivitas hari-hari napa? Sak liyane meteng kalih bayi niki. Napa? Niku jaga toko. Kok di rumah punya toko? Ya, alhamdulillah kecil-kecilan. Oh, mugi-mugi laris, suwi-suwi tambah gede. Amin. Tambah kathah. Amin. Wis to pokoke ya niku wau, kaya lek kula matur niku wau. Niku dawuh Kanjeng Nabi lho, itu omongan kula. Nggih. Ayo ditata ngoten niku gen diurusi kabeh karo Gusti Allah. Gampang, jan wis aman niku. Nggih, amin. Dekengane pusat kuwi. Pun ngeten Bu, jenengan selak keju mangku anake. Jenengan angsal
sangu nanti dari pemuda meledak ini ngendi to iki, Pak? Pemuda meledak ini apa to, Gus? Pemuda meledak. Wis ora apa-apa lah. Sembarang. Kula sangoni Bu jenengan nanti 400.000, tapi niku Bu coba Pancasila Bu. Pancasila. Nggih. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke, luar biasa. Yuswane pinten kok tuwes? 3. Oh, cek nom. Wis sak dhuwurku iki. Putrane pinten, Bu? Kalih. Wah, sregep men ya. Ji, loro, telu, papat. Nggih, alhamdulillah Bu, mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Nggih, 400. Matur suwun Gus, mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye, enek-enek ora sitok kasih. Sik calanang ganti. Nek sing nggawa aku awi. Omahe ngendi? Aku awi lho. Heeh, sampean. Omahmu ngendi, Mas? Yes kuwi ora apa-apa, bene calanang ya. Mikir lunglungan, mikir. Wah, iki konten kreator ya akeh pendoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Aldan, Gus. Aldan. Rumahnya mana, Dan? Rumahnya Aceh, Gus. Loh. Gak bahaya ta? Kalau mondok Di Jombang, Fatul Ulum. Itu daerah mana ya? Puton, sanan diwek mereka, Gus. Dari sini berapa jam? Wow, tosan pinten jam, Kang? 30 menit kirang langkung, Tapi Gus. izin apa kabur ya? Alhamdulillah empun izin. Oh sudah izin. Sing bengok-bengok kayak ya santri Fatul Ulum tau ya? Kirangan, Gus. Dicueki. Oh iya. Wes daripada nesu. Alhamdulillah. Dan Nggih. berapa orang kamu? 1, 2, 3, 4. Piro wes kira-kira nenek 10. Nggih, Gus. Oh, lah ini nyapa kok iso mangkat ado-ado rene iki? Gak ngaji toh? Alhamdulillah ampun izin, Gus. Pun izin. Ini pertama kali kamu ngaji bareng pertama saya? kali, Gus. Ningali jenengan langsung, alhamdulillah. Apa ngono senengmu apa njajal Dan? Ya, alhamdulillah apa yang diceritakan dari teman-teman maupun story teman-teman, Gus Ikdam ngeten pengajiannya enak. Alhamdulillah kalau bisa mendengarkan dan melihat langsung secara langsung jenengan, Gus. Oh. Sampai koyo ngono ya. Cah-cah. Tapi aku nyalami sitok-sitok ya ora mampu. Kepleh tenan kok. Awakku lho kadang sampe lara kabeh napa. Lesel tenan. Sir kula ya menyapa satu-satu lah. Menyapa satu-satu. Apa ning Jawa Tengah poh aku iso ajur aku. Tenan sampe ngene digandoli mak-mak lho. Wah. Aduh. Gek kadang iki mobil lho ora salah apa-apa digebraki. Sing susahin nek mobilnya nek cincine apa tangane. Akhirnya tok beh. Iki kaca iso pecah totalan ae dhewe. Alhamdulillah. Dan piye komentarmu acara malam hari ini yang diadakan Pemuda Badas dan Sahabat Ansor ini? Alhamdulillah sangat luar biasa dan meriah luar biasa, Gus. Tepuk tangan buat Pemuda Badas. Luar biasa ya Dan ya. Sukses selalu. Sebagai anak pondok piye? Acara ini komentarmu piye ngono Dan? Kamu kan cah pondok. Pun saya, Gus, mboten perlu komentar. Wah, iki lho wong apik yo ngene iki. Pak Adang ya nek wong bekeko, padahal dawuh Kanjeng Nabi niku kun imaman mutoan. Kowe iki nek iso dadi wong ning ngarep, nek ra iso au makmuman mutian. Nek ra iso dadi wong ning mburi manut penggayanmu apa, manut imam. Wi ngono, wala takun salisan jazuan. Aja dadi wong sing nomor 3. Ning ngarep ya ora iso, ning mburi ya ora gelem, akhire isone maidu kok wonge teko kapok.
Semening iki ya ta. Cocok Dan iki. Demen. Alhamdulillah muga-muga mondokmu kasil dadi kiai Dan. Amin. Kok nyapa ya cah pondok iki iso Pancasila apa ora iki? Apa Alfiah? Sholawat apa sing awakmu iso? Tibil kulub. Kepenaan. Saged Gus. Apa ya? Tibil kulub nggih Gus. Heeh, yo wis Dang, yo bareng-bareng wong sak lapangan jan Dan. Nggih, monggo kita semuanya sholawat tibil kulub nggih. Yo. Monggo sareng-sareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Ki apa nek? tibil kulub. Ngarepe kleru mang. Wes terus, gas. Wa afiyatil abdani wa sifaiha wa Ayo. nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Oke, alhamdulillah. Sampean jan santri tenan ya? Amin insyaallah Gus. Oh nggih. Wis ngene, suaramu lumayan, apa neh suwi-suwi iso entek. Pi cocok. Saged nderek kayak Mas Dandu nggih Gus. Nek subuh awakmu bagian adzan ya ning pondok. Insyaallah Gus. Tak sangoni 300.000. Alhamdulillah. Loro, telu dari pemuda meledak. Alhamdulillah matur Cah suwun. nom loman ya. Duit kok ngendi? Sanake duit slot ae. Ora. Pun mike balekno. Nggih, matur suwun sanget nggih Ini Gus. ada yang rumahnya jauh lagi enggak ini? Non muslim ada, non muslim. Cuk. Non muslim ada. Biasanya nek pengajian gue gampang teko wong non muslim barang. Gak nek. Non muslim kamu. Non muslim. Baru masuk Islam. Oke, mu'alaf ini mu'alaf. Kasih mic Pak Banser ini dan oke. Oke, sangoni Pak. Tenang, kowe engko saneke milik akhirnya murtad. Milik sangoni. Ya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari siapa? Sinar Mas. Oh nggih, Pilar Mas, nggih. Namanya siapa Mas? Oni. Oni. Iya. Lengkapnya siapa? Oni Septian. Oni Septian. Rumahnya mana Mas Oni? Mulyorjo. Mulyorjo pundi Mas? Blaru Krecek. Oh. Oh Kecamatan Badas Mas Iya. Yan. Jenengan umur berapa? 26. 26. Agamanya? Aslinya Kristen. Ikut istri Islam. Oh ikut istri. Jadi karena cinta ya ta? Ya. Perjuangan karena cinta. Ya. Wah luar biasa. Sudah berapa tahun Mas masuk Islam? 1 tahun. 1 tahun. Gimana? Lah, kalau majlisan seperti ini sudah pernah? Apa pertama kali ini? Pertama kali ini. Pertama kali. Iya. Jadi selama masuk Islam pertama kali. Pertama. Kumpul-kumpul wong akeh ngeten iki. Iya. Gimana perasaan panjenengan malam hari ini? Sebagai orang Islam yang baru. Nek cacai kan nek Islam KTP. Iya. Iya piye? Piye? Perasaannya piye Mas Oni? Senang Gus. Senang. Bisa lihat Gus Idam. Oh, Soalnya sering lihat di TikTok. apa yang disukai dari saya itu? Ya kalau ceramah itu ternyata sama kenyataannya. Sama dengan kenyataan. Sama kenyataannya. Oh, enak tuh ceramah ora sesuai kenyataan Ian. Wah, luar biasa. Jenengan apa yang sudah ditahu dari Islam itu? Selawat bisa? Belum bisa. Doa kuno apa neh? Si mumet iki. Napa sing wis iso doa apa? Belum. Sapu jagat? Belum sama sekali. Belum. Saya sudah sholat. Salat sudah. Belajar sholat sudah ya? Belajar. Kilo, Islam setahun wis sholat lho. Lah kowe lho Islam kayak cilik ning masjid nginguk kobokan ora. Melakno rupamu kaya kobokan. Mas Jalali bengak-bengok Ji loro telu
Iki dari mana tadi? Sinar Mas. Lapuma. Larpuma. Ini dari Larpuma 400.000 untuk panjenengan. Yo selawatan Matur sik. suwun, Om. Nggih, sami-sami. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selawatan sik Dol, akeh sing ngefan awakmu karo Badol Danu. Apa ngono, Ndang? Sing didemeni Caca apa to? Sembarang. Loro ngono. Iki sapa iki nek vokal nggih anteng neh iki. Siapa ini namanya? Jojo nggih anteng meneh iki. Bil up ya. Bil up barangnya. Heeh. Besteran lho iki ya. Keturunan mana kamu, Jo? Nipal. Kelahiran Jerman kamu. Nggih anteng. Untune ya dikawat barang. Keren. Keren nih gitu. Ayo, Dang. Badal karo Danu karo Caca. Sopo sembarang ora usah akeh-akeh loro ae. Gen marem fanmu iki. صلوا على النبي محمد أزكى تسنيمي تحدى إليك يا طه وصلاة الباري تترى عليك يا طه جئت بالخير يا نبي وأني لليوم يا نبي جئت بالخير يا نبي وأني لليوم يا نبي ريح وحضار وزوار
sholli ala Muhammad. Mungkin nek kula matur Nabi putra Abdullah. Wekdal jawab Nabiullah Muhammad tangane sudah diangkat nggih. Nah, terus kok didukne neh. Kula dongakne sing gelem ngangkat tangane hajat-hajate diijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus mengke wayah maula yasol diangkat kabeh, ngoten nggih. Nggih. Nggo sareng-sareng. Sing ra gelem ngangkat tangane piye? Sing muni kiting cah-cah kuwi lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi putra Abdullah. Kurang dhuwur, angkatan tok ora usah dikenek-kenekne engko ae. Nah, angkatan tok sing dhuwur ya. Sebalene neh. Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah Muhammad, manusia yang ku cinta, Nabiullah Muhammad, manusia yang ku puja, Nabiullah Muhammad, maulaya sholli wa sallim da'iman ya Rasulullah habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi likulli hauli tahimi manusia idolaku, Nabiullah Muhammad, manusia pujaanku, Nabiullah Muhammad, Nabi penuntun umat, Nabiullah Muhammad, Nabi pemberi syafaat, Nabiullah Muhammad,
مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب يا رسول الله ya Muhammad Rasulullah sedaya ingkang hadir niki umatipun panjenengan pemimpin di dunia pemimpin di akhirat ku harap dapat mimpi ku harap syafaatmu Muhammad Maulaya Shalli ya Rasulullah ya Muhammad Rasulullah ala habibika khairil kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli ahwalimu Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ngoten mawon mugi-mugi sedaya ingkang hadir tanpa terkecuali ditakdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun? Wah, niki wonten nyuwun persaksianipun panjenengan sedaya nggih. Niki wonten sederek kita ingkang badhe mlebet dhateng agama Islam. Paring asma Mas niki nggih. Nazirin. Pundi-pundi. Mas Ferdinandus Setiawan. Pundi? Mriki. Nggih. Mike pundi wau? Mike banser wau pundi? Nah ini pun dan saya nyan tambani mikir. Alhamdulillah. Cek. Nggih. Oh, ibu panjenengan. Alhamdulillah. Oh, ya. Sugeng nggih, ngapunten. Pinara. Alhamdulillah. Duduk di mana tadi? Di samping. Oh, alhamdulillah. Paling asma sinten, Mas? Ferdi. Rumahnya mana, Mas Ferdi? Pelemahan. Paleman. Jarak. Paleman. Oh, nggih. Masuk Islam tanpa paksaan nggih. Nggih. Memang dari hati nurani sendiri nggih. Alhamdulillah. Ibu agamanya Muslim. Oh nggih. Alhamdulillah. Nggih pun harus disegerakan ini. Kita ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Salaman kalih kula nggih. Ya Allah. Nanti diikuti nggih. Sebelumnya agamanya apa? Katolik. Oh Katolik, nggih. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Diikuti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah. Amin. Alhamdulillah, luar biasa. Brigi. Kalau rangkul, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi dados muslim sing taat, nggih sing istiqomah pun niki pun sae, niki jalur jenengan pun sae. Ya Allah, luar biasa. Sing nyekseni panjenengan ribuan orang, niki dulure panjenengan sedaya sama muslim. Nggih, ya Allah. Yen dadi wong mulya insyaallah. Pun niki ada
sisa hadiah tadi dari teman-teman. Ini mungkin ada 700 nopo 1 juta. Ini hadiah dari saya untuk panjenengan semua. Oke, semuanya dalam jenengan. Mungkin istiqomah, mungkin mboten usah sungkan-sungkan ketika ingin belajar agama Islam, teng mriki wonten pondok Gus Maat, wonten Sumber Sari nggih, Gus Rafiq belajar. Mungkin kalih kangkang nopo kalih ustad monggo kathah nggih. Pun ya Allah luar biasa. Bentar Mas. Gimana kok ceritanya ingin masuk Islam? Ini mumpung wis masuk tak takoni, iya dah. Kalau yang tadi kan kudu fauron, iya dah. Ya. Nggih, sejak SMA niku pun napa niku pengen mlebet Islam naming nggih dereng wonten napa niatan sing bulet ngaten. Nggih sakniki sampun gedhe nggih sampun napa niku wonten kepengin sing sanget. Nggih. Karena apa itu alasannya kemarin? Nggih kula pengen salat, pengen ngaji, nggih pengen nyedakne dateng Gusti Allah. Nggih, luar biasa. Alhamdulillah. Jenengan seneng mboten kalih suasana ngeten iki? Seneng Gus. Seneng nggih? Kumpul-kumpul bareng. Wong apike ya enek, garangane ya enek gitu. Alhamdulillah. Kapan main ke rumah saya, Mas? Alhamdulillah. Nggih, pun sudah. Ayo, alhamdulillah seneng kula, seneng. Niki niki tanda tangan di apa? Itu namanya diganti bisa enggak jenengan Mas? Ben saged. Tak tambahi Mas, nggih hadiah dari saya. Ditambahi kira keren ngono lho. Ditambahi Ahmad Ferdinand Setiawan. Nduse iki ra usah. Kok nek cetok aku, ya Ahmad, aku tak ngono ya to. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Weh, dhewe bolo wis tenang cetok Gus Ikdam nyopo, dhewe kanca kentel dhewe. Bolone badhe. Wah, saya ini. Wah, tanda tangan bareng. Kaya utang bank e. Tahu ngalami paling ya dah. Guyon nek ra guyon ora NU ya. Ae dhewe ya. Iki wong-wong padha kesusu mulih arep ning ndi to? Wes, mari iki ge istighfar, Bos. Biasane. Gimana? Mau foto toh? Siap-siap. Difoto dari depan, minta tolong Pak Banser. Siap-siap. Nanti foto lagi gak apa-apa. Minta tolong, Mas. Oh, ini dari sini aja. Pak Ketua, ayo. Pun. Siap. Oke, alhamdulillah. Barakallah, barakallah. Alhamdulillah. Ngapunten nggih, ngapunten ingkang kathah. Pun nggih. Izin biasanipun teng akhir pengaosan kula jak istighfar kalih salat burdah kedhik, Gus. Izin, Gus. Mengke doa meng maca sim tudurur ada? Mboten. Guys, doa nanti dipimpin oleh Gus Maat atau Gus Rafiq mengke. Nggih. Islam, alhamdulillah. Nggih ngapunten panggah salaman Tenang ya. Sudah menikah? Istrinya agamanya apa? Oh. Istrinya Kristen. Salamkan ke istrinya. Dapat salam dari Gus Ikdam. Nanti Senin malam Selasa diajak ke rumah aja. Siapa tahu nanti istrinya mau masuk Islam, nanti tak akadkan lagi. Ya. Oke, siap. Orang terbaik. Jenengan pada malam ini adalah orang terbaik dan orang tersuci. Oke, luar biasa. Doakan kula sehat panjang umurnya tungane. Pun. Latu-latune, iki barang wadi. Engko diomongne belakang layar, Pak. Kowe iki jan utek-utekmu wis. Pun, sudah. Kamu di sini aja. Di sini enggak apa-apa, Bu. Di sini dulu enggak apa-apa. Ayo. Ayo, Dal, istighfar Dal. Monggo sedaya mawon ditata atine, ditata manahe. Maos ilah-ilas, mantun niku istighfar, mantun niku sholawat burdah. Mbok menawi dalu niki Allah Subhanahu wa taala nurunaken maghfirahipun, pengapuntenipun dhateng kita sedaya. Muga-muga ae dhewe menungso sing penggayane nyitak dosa gawe dosa niki di ngapura Gusti Allah lan mugi-mugi
kita sedaya dados piantun ingkang slamet donya akhirat. Monggo nek enek sifat-sifat sing riya, sifat apa takabur sembarang kalir monggo diguwak sik. Yakinlah semua yang kamu nikmati saat ini adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo aide menungso sing dikei anugerah akeh tapi gampang lalekne Gusti Allah niki sangat wajib dan sangat pantas-pantas saja ketika memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng Ilahi las tulil Irada wala alan Nadil jahil mahabelita Batawafir Runubi Ain. Ya Allah, kita sedaya niki tiyang ingkang boten pantes manggen wonten swarganipun panjenengan ya Allah. Nanging kita sedaya ajrih kalian panasipun geni neraka